Wis ana sawetara suwe. Aku ora ketemu karo wong kang ndak tresnani. Ora ana siji loro kejaba cempluk warsia. Sajak nyandi bocah iki nate ketemu. Cempluk ning ndi kowe? Kang Mas. Iki dudu cempluk. Kang Mas. Cah gendut. Lah piye? Enggak ngono lho Mas, ceritane cempluk ki ya awake iki langsing. Ora kok cah gendut cah ayu, ngono lho. Cah ayu. Kang Mas. Piye cah ayu pawartamu? Lho kok malah aku wedoke. Kang Mas Broto. Piye cah ayu? Sajak panjenengan menika kok kangen kalih kula. Jenenge wong nandang katresnan wong ayu. Ana paribasan ora kepethuk sedina kaya setahun. Ora ketemu seminggu kaya sawindi. Napa iya to Kang Kandhane Mas? ora percaya to ya. Kang Mas. Piye-piye? Lah nggih panjenengan winginane lak sampun nglamar kula. Lah terus niki kapan? Oh, kowe sak ora betah to? Kang Mas. Piye? Kula menika nyawang panjenengan niku jenenge piantun kok gagah. Kula niki selak ra betah lho Kang Mas. Kowe aja ngenyek. Ana wong cilik sakmene kok gagah, apa kowe rada katarak? Sinten ingkang matur panjenengan menika alit sinten cobi? Jarine cah-cah aku kok ndek cilik. Lah wong niku lare-lare niku mripate katarak sedaya. Wong panjenengan menika gagah. Gedhe dhuwur, piantune lencir kuning. Lah kok diomongne endek cilik yo. Mripate do katarak Lah Kang iya, Mas. aku lho gagah dhuwur. Bocah-bocah ki piye nyawang aku? Kang Mas, Piye cah ayu? benjing kula pun dados garwa panjenengan. Heeh. Bulan madu teng pundi Kang Mas? Aja kalah karo yoga sing jenenge Dias. Paling nyang Bali. Teng Bali Kang Mas. Kuwi bocah-bocah. Liburan kados bule-bule ngoten nika. Kecil nyang Bali. Kula jenengan tumbasne bikini lek teng pantai nggih Kang Mas. Kowe tak jak nyang Bali tak tukokne bikini. Terus Bikini sing setelan warna pink Kang Mas. iya. Kowe njur nglangi nang pinggiring segara kae. Teng pantai Kuta Kang Mas. Kowe malah ora kaya putri. Lah terus Malah kaya mentok. nggih ampun ngonten to Kang Mas. Jenenge wong tresno. Tetep tresno. Paribasan sak lumaing bumi sak kuping langit ora ana wanita kang ndak tresnani kejaba sliramu. Menapa yen to panjenengan menika tresna kalian kula mbok nggih kula menika dipun uran-urani bawa napa-napa ngonten to Kang Mas. Apa kowe kepengin roh bawaku? Loh, lah panjenengan menika lak nggih calon garwa kula. Iya. Dadi ki kudu ngerti suarane piye. Ngoten to Kowe Kang tak Mas. uran-urani lamun suaraku blesek aja diguyu ya. Mboten Kang Mas. Ajeng ngopripun-pripun wong panjenengan menika calon garwa kula lak ya sembarange panggah ketok apik to ya. Lek uran-uran ki kaya kurang mesra. Soale saiki wis jaman modern. Ayo tembang sing penak sing kebak katresnan. Ngaten Kang Mas. Awake dhewe ngenteni wahyu jodoh saka arsaning pangeran. Ayo nembang bebarengan dewa tresna. Muga dewa dewining asmara tumurun ing arca padha manunggal nyawiji nang jiwaning awake dhewe. Kepriye? Ngaten Kang Mas. Lah nggih kula manut panjenengan kemawon. Kandhane pokoke manut penak. Waton manut aku penak. Alah nggih no Kang Mas wong kula niki manut kali panjenengan pun to kula niki jenengan kapak-kapakne manut. Wis paling ya peger tak olak-alik tok aku delok wis warak kok. Wis delok tok wis warak.
Monggo Kang Mas. Monggo Kang Mas Dewa tresnane diaturke. Iki spesial kanggo Nimas Ayu Cempluk Warsiah. Nggih Kang Mas Broto. Ketoprak gaul ya, Nduk. Nggih. Menika ketoprak gaul lagune Dewa Tresna nggih Kang Mas. Iya. Mboten dados menapa pancen menika ketoprak milenial pimpinanipun Ki Sarjono. Yasa carita, kulina dimangsa. Ora kulino dimangsa nanging kulino mangsa rondo. Ampun ngoten. Ayo Mas. Kita ndok tresnaku marang sliramu Cahayu. Matur suwun ya Kang Mas Broto. Wes kedangan kula ngenteni Ya. Labuh tresna nanging keloro-loro Ati iki Piye? saya ora kuat Aku kan Mas apa kudu nekat Aku sayang, Kang aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tegaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Mboten usah bingung Kang Mas Muga-muga kowe kawis dalan ya Cahayu. janji dan sumpah beli tresna sehidup semati Demi cinta pengen anduweni sebut cara bakal tak lakoni. sawiji akan tansah taugeni kudu sabar lan tlaten hangenteni Yen mangkono yo bareng dedonga hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Mas Broto Cempluk I love you Kang Mas I love you Stop. Sok sinten Kang Mas Mas Broto, Siapa? Mas Broto, Lho, panjenengan yen tak sawang saka kadohan kok tansaya mesra karo adikku to, Mas? Janjine sampeyan ndi karo aku, Mas? Kang Mas Mbok yo mesakno to, Mas, karo aku. Suminten, Piye, Mas aku Broto? ora nate janji karo kowe nanging katresnanku mung kanggo cempluk. Mas Kuwi kabeh kok mergo wong tuamu sing njodhokkan karo kowe Cahayu. Nuwun sewu dados panjenengan mboten nate tresna kalih kula. Sepurane aku durung bisa nampa katresnanmu. Kamangka kula sampun sekonyong koter lho, Mas. Oh, kowe wis sekonyong tapi aku ora ker lho. Mboten usah nyawang sewek kula gegeden ya, Mas. Aku bot-bote tresna karo jenengan lho, tak rewangi kaya ngono. Adikku Cempluk, Mbak Yu kok kowe gomo wani nyedhaki masmu sing ateges calone bojoku. Piye karepmu jajal? Lah menika Mas Broto lak tresnane kalih kula. Ora iso, ora iso. Broto ki tresnane karo aku. Broto ki ora ana tresna liyane. Suminten, Piye, Mas? sabar. Heeh. Sakjane aku tresna iku ora pilih-pilih. Nanging mergo sakmene gedene aku mbayane ndayangete aku malih milih kene. Nggih Oh, ampun. dadi aku saiki wis kuru kok moi. Heh? Wis kuru aku kok moi.
kae biyen aku ora tresno kowe. Mas Broto mbok nggih dipun imbangi tresno kula to, Mas. Aku pengen sing iki empuk jeruk kok. Kang Mas, lah panjenengan lak nggih ajenge dados garwa kula. Lah, Ora iso, Mas Broto ki dadi bojoku. Iki bojoku. Iki Broto ki lho bojoku. Iki bojoku. Mas Broto, wong bojoku. sajane kula kirang menapa kagem panjenengan. Pandeleng panjenengan mbok nggih melek to Mas pun. Oh ya ora ana kekurangan, nanging tresnaku kangge cempluk. Cinta itu tak bisa Tresnane karo aku lho Mbak Yu. Sekedhik mawon kula ngemis tresno panjenengan Mas Broto. Aku takut. Kula mbok nggih timbangi kok nggih mboten mesakaken kalian kula to Mas. Seminten. Wong tresno ora kena dipeksa Cahayu. Mbok menawa aku karo kowe pinesti dudu jodone. Mboten saged Mas. Kula tetep tresno. Kula kedah dadi bojone panjenengan Mas. Mbak Yu lah menika pilih kula kok panjenengan panggang engkel lho. Kang Mas, mboten mesakne kali kula to Kang Mas. Sejatine aku mesane karo Kula nak calone jenengan aja cedhek-cedhek karo Mbak Yuku. Aku lho ya seneng karo Mas Broto. Iki lho calon bojoku. Mas Broto, aku ki lho ya seneng nemen karo sampean. Kok dhisik meneng dhisik. Kepiye umpama kowe tak sedot kabeh. Kok disedot memang sama aku pakalon. Tenan tak sedot kabeh tak. Mas, yen aku dibandingake karo adikku cempluk ya mesti ayu adikku. Wong adikku luwih enom aku wis tuwa, nek aku iso ngimbangi ayu lho Mas. Aku tak macak ning bungkuran diluk ya Mas ya. Entenono aku ben padha karo adikku cempluk ya Mas ya. Guyone kok malah tansaya meduni lho cah iki. Aku tresno lho Mas Broto, Tapi Bro. sik abot cempluk sampe gedene. Lah ya aku iso ngimbangi ayu yen panjenengan nyawang aku kurang ayu, tak imbangi aku tak macak ya Mas. Tanteni bungkuran Mas Broto, tanteni aku. Kang Mas, Cempluk. terus menika pripun Kang Mas? Tak sawang kok sajak nyolo wedi tingkah polahe suminten. Ndelok gumuyune wis ora kaya padatan. Mbak Yu menika pancen tresno kalian panjenengan. Nanging aku ora tresnaku mung kanggo kowe. Ora bisa aku Ngonten niku dobel kalih, ngonten apa mboten pareng to Kang Mas? boyokku sing Kula ora mesakne kalian Mbak Yu. boyokku sing gak kuat penak kowe kari nagai. Kula menika mesakne kalih Mbak Yu kula lho Kang Mas. Tapi aku takut. Tapi kan gak apa-apa, dua kan boleh Kang Nanti kalau Mas. hatimu sakit yang dosa siapa? Enggak Kang Mas, aku bisa kok menerima. Aku Jangan. sudah terbiasa dibagi-bagi, aku sudah terbiasa. Jangan dong. Kowe wis biasa dibagi, tapi aku gak mau membagi cinta. Aku takut dimana Allah. Kasihan Mbak Yu Kang Mas. Kasihan Mbak Yu. Aku Nanti tresno. kalau Mbak Yu itu kedinginan siapa yang mengeloni? Ya jangan dikeloni. Diwadahi gelangsi. Kang Mas, walaupun kamu kecil tapi nggak apa-apa dibagi dua masih bisa kok Kang Iya. Mas. Walaupun aku kecil tapi atas kok. Kang Mas. Tekad atine iki atas wis gigih. Terus Mbak Yu wau pripun to Kang Mas kok ngujenge kados ngoten? Menawa wae saking senenge aku karo kowe iki padha tresnane dadi Mbak Yumu malih seneng nyawang aku cinta karo kowe. Napa? Paling ndongakne yen to aku kowe dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Napa nggih? Mugi-mugi ngoten nggih Kang Mas. Mbak Yu saged nglenggono, saged nampi kahanan ingkang wonten menika. Iya, mergo senajan to kinaya ngapa tresna ki ra bisa Boten dipaksa. saged dipun peksa. Oh, lho, Kang Mas. Kang Mas. sapa kae? Lho, Loh, Kang Mas, menika lak Mbak Yu Kang Mas. yen ngono ayo dhewe Kang Mas. adem mulih dhisik matur menyang Kanjeng Rama yen to Mbak Yumu saiki lagi owah. Matur Kanjeng Rama monggo Kang Mas.
kok aku iki kurang ayu apa piye? Aku saiki ya luwih ayu kejaba adikku si Cempluk lho. Nanging tresno ora kok imbangi Mas Broto. Tarewangi kaya nek aku kebotno dapurmu. Ya. Lo kanan calo iki. Nanti Mas Broto mang, nanti Mas Broto mang, nanti Mas Broto mang, nanti. Aku nemu pipi anget. Aku nemu pipi anget aku. Mas Broto, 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 Brat. Mas Broto nyadi ya. Iki apa Mas Broto? Iki apa Mas Brotoku? Iki Mas Brotoku, Mas Broto. Lah kok malah gila toh? Nyadi ya Mas Broto, mau apa ning kene ya Mas Broto? Mas Broto. Padha wedi aku dhewe ngono ra iku ya gila. Lah iki. Amit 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 amit. Aku dhuwur nek kene, aku dhuwur nek kene aku. Aku dhuwur. Mas Broto, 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 Broto. Aku kate malik-malik karepku tapi aku isin. Suarku bolong. Anak kok isis. Mas Broto. Kerasa isis. Cuek. Isin aku. Aku lak wis ayu ya, Mbak. Wis ayu ya, Mbak. Sapa ngomong jabang bayi lanang wedok? Hah? Sapa sing wani ngelokno aku elek? Sing iki. Aku mata tak rewangi kaya ngene tak tak dilemelek. Sapa sing wani? Mas Broto ora kena tak tresnani aku ya gendakan karo Pak Lurah ya kenek. Broto cilik. Rabi aku ora ya misli. Ora kepingin aku karo Broto, ora kepingin aku karo Broto. Lanangan sih akeh. Ora apa-apa Mas Broto ora seneng karo aku, ora apa-apa mbok sumpah to ora apa-apa. Nanging aku ora iso tresnani wong liyane. Aku terus ngomong karo Mas Broto. Ayo Lokananta. Lokananta lo iki campur sarine. Terus. Oke lanjut. Aku langsung internet dan iso kabeh aku. Mas yo edan aku sing eling nek gendeng iki aku. Tuntunan ya sik. Ambung sik, aku ambung sik. Iki critane Trenggalek Ponorogo. Ana warok Panjagara.
Broto gak seneng karo aku, gak nrimo aku. Pak Lurah kaya gak nyangoni to. Medhon tak salami Pak Lurah ya mek kate ngambung ya. Ora nyangoni Pak Lurah. Masih Mas Broto gak seneng ambek aku. Aku gak apa-apa sakjane dipek bojo loro lah aku gelem Mas. Aku dipek bojo loro gelem Mas aku Mas. Aku kadung cinta karo sampeyan Mas. Mas Broto. Oh Broto budek. Ora iso dokter tapi aku kadung cinta lho Mas. Pak De aku tulungono Pak De. Iki lho Pak De, bojoku dipek adikku Pak De. Kene nak minten. Pak De aku tulungono. Ciemben senako. Bapak duwe gelondong siji. Kacer ora leren-leren ket piye nak. Minten. Ilingo yo nak minten. Lek Bapak Suramenggala iki warok sing kesuwur ana Ponorogo minten. Aku wis kadung tresno karo Mas Broto. Aku tulungono Bapak. Jebul duwe gelondong siji tumindake kaya minten kok becik minten. Kan Mas Broto. Kaya ngene lakon apa iki Bapak? Kepiye Kang Mas? Mbok inggih Den Mas Broto. Kula nyuwun kawelasan kalih panjenengan Den Mas Broto. Nggih Ki. Kula gagas-gagas Inggih Den Mas. kula sakmenika gadah welas kalian Suminten. Kados mekaten usanane Mas Broto. Nanging kula tak tarenumin kalian calon kula Cempluk. Cempluk, Inggih Mas Broto. Cempluk we Suminten. aneh. Suminten. Sabar Suminten. Bapak iki kaya diiris rasane ati. Ora apa-apa. Duwe delondong siji kok sampe kaya ngene lelakone minten. Sabar yo minten. Ki Suramenggala, Inggih Mas Broto. Cempluk. Yen aku nyawang Suminten saya ora mentolo. Umpama kowe ndak wayuh piye. Minten. Ateges tresnaku tak Mesakno dong Bapak, karo Suminten. Minten. Mesakno Bapak. Kang Mas, kula lak sampun matur kalian panjenengan. Mboten napa-napa senadyan to panjenengan menapa namung cilik terus didom kalih Bayu kula mboten napa-napa. Kula mesah. Iya Sabar minten, sabar minten. Ya Allah, pangeran Dumi ae lho wis wong. Den Mas Broto. Kados pundi Den Mas, mesakaken kalian delondong kula niki lho Mas. Niki calon kula Cempluk nggih sampun sarujuk bilih kula garwa kalih. Sabar minten, sabar. Oh, Suminten masuk angin. Inggih tos pundi Mas Broto? Dadi kowe sarujuk ya Cempluk. nggih Kang Mas. Yen ngoten kula purun gegarwa kalian Suminten mugi saged dadosaken usadaning Suminten saged waluya jati purnama kados kala wingi. Kok malah ucul saja. Den Broto. Menawi panjenengan sampun matur ngaten Den Broto. Nggih, nggih. Kula pun Suramenggala matur sumanuwun sanget kali panjenengan Den Broto. Padha-padha Suramenggala sing penting Suminten enggal waras kok malah sobrono anakmu kae. Inggih Den Broto. Bener anakmu. Waton kowe iso nggawa anakmu rene iso waras, aku gelem dadi bojone. Mlayu sing adoh kan bapakmu ben Minten. Minten. Mesakno bapak minten. Mesakno bapak yo Ken. Iki Ken. Iki oleh dono pangestune Gusti Lurah. Kaya panyuwune bapak nyuwun riko dirabi karo Den Broto wis dileksanani. Ning bojo loro ya, Nduk. Bojo loro sing sabar. Wong wadon dirabi loro kuwi kudu duweni ati.
batin sing lembah lembut sabar nrimo apa anane ya minten. Ya lek pancen ngono kowe tak tambani ya nduk tak suwune marang Gusti sing Maha Kuwasa. Muga-muga minten dina iki bisa waras dadi bojone Den Broto. Nuwun sewu Pak Inggi. Nyuwun tambahing pangestu. Assalamualaikum salam sir putih rasane ngalah sir gumilang rasane wong sak jagat iki kabeh. Kalau tosro malaikat Jibril kan sumpah mundut rasane wong sak jagat welas asya marang sung jabaring suminten. Jabang bayine suminten teko kedhep teko lerep teko welas teko asih saking kersane ngalah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bapak kok keplekne yang melontos ngoten. Ayo tak temokake karo Den Broto. Tak temokake karo Den Broto. Bapak awake kuru gendong. Ayo Den, tak temone Den Broto. Nggih, Ki Warok Suramenggala. Den Broto. Suminten? Kok malah katuwene. Kowe saiki wis teman Malaya Jati Purnomo tegese wis waras. Terus cempluk ya wis sarujuk yen to tak rabi loro. Wis waras saiki aja edan maneh wis. Wedi aku lek edan. Den Broto. Waras nggih. Kula nyuwun kawigatosan panjenengan Den Broto. Nggih, nggih. Kedah sabar momong garwa kalih Mas Broto nggih. Nggih, kula pun kulino. Pokoke kulino. Nggih. Broto. Pokoke kula sampean rabi nggih Mas Broto kula waras. Pak. Iya, Nduk. Nduk, adikku cempluk matur nuwun ya, Nduk. Sampeyan wis ngandum konoan karo aku. Kok ngandum konoan lho, andum katresnan, ngedum tresno, ngedum ati. Sing genah to, Nduk. Sik aku kelilipen iki lho. Apa sih iki mlebune mataku iki? Cempluk. Piye, Pak? Kaya panjenengane sing Sopo sing sabar dadi cempluk banget. iki? Sing iso ngedum katresnan karo Mbak Yumu minten ya, Nduk Cempluk ya. Nggih Pak, kula lila kok Pak, wong mboten kelong mawon Pak. Ya tapi masih ora kelong suwe-suwe ya entek. Paling namung mlicet. Ayo Mas, tak gawa nyamburi tak gawe melicet sampean Mas. Aja. Piye? Pokoke kuwi ibarate kaya wong nggawa kecap. Terus Jadi kecape kalau kowe botole tetep utuh dan kagu. ngono ya Mas ya. Aku wis lila kok Pak aku diterima karo Mas Broto, Lek Pak. kula mboten ngoten kok Mbak Yu. Piye, Wong Nduk? lanang ki tak ibaratke kipo. Kok iso? Iya, sapa-sapa ngemut malah saya gila. Ana ngemute barang sih Rek. Aku kok Pokoke tak domadil. Dina Senin nek kene. ah, Terus Selasa nek kono. heeh. Rebo nek kene. Kemis. Kemis nek kono. Heeh. Jumat nek kene. Heeh. Sabtu nek kono. Minggu. Minggu golek jamu. Lah nyapa tek golek. Boyo kuwi encokan ngae. Mas Broto, Bapak Cempluk, aku isin kalah ayu karo adikku, Pak. Kula tak kungkum teng sendang palereman. Kula rantos teng mingking nggih Mas Broto. Ya. Sing hati-hati ya. Sembah nuwun. Ya nak, ya. Den Broto. Iya Ki Warok. Kula tansah matur sembah nuwun sanget dene menapa panjenengan sampun kersa garwa putra kula siminten. Mila sakmenika sedaya kula pasrahaken dhateng panjenengan. Kula tak nututi anak kula minten. Aja, wis suminten bene adus dhewe. Kula dusane Loh, Mas Broto. iki tondo matur suwune ade marang asaning Gusti Allah. Ayo seneng-seneng bareng-bareng nanggap lokananta. Ya, tapi lho Mas Broto, sikut kalih tangan blondos tenan iki dibanting suminten kula. Oh, masa Nggih. Nggih. Mboten napa-napa Mas Broto, nggih nderek jenengan monggo. Monggo sedaya kula aturi jumeneng, seneng-seneng tondo syukur atas warase suminten.
Iya atas iki lho. Ya atas warase sinten. Heeh. Nanggap Remo karo campur sari Lokananta pimpinane Pak Sarjono. Moga Dewa Pratri jumeneng.